Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, kembali lagi dengan saya Irfan di Ponco Channel. Oke, di konten kali ini aku Mas Kuponaan karo iki. Karo Mas Kuponaan ya iki arepe belajar mobil. Nah, iki belajar mobil, Bro. Nah, jadi aku karo Mas Kuki wis di kursusnya mengemudi mobil, Bro, ning salah satu lembaga apa bi ngajari carane piye numpak mobil sing bener. Wis enak terang dino aja, Mat. Wolu ya. Sekitar wolunan dino, Bro. Jadi 12 pertemuan, jadi kurang 6 nek 5. Wis ngono ae. Langsung saiki wayahe Mas Kusek sing nyoper. Nyoper, oke. Wis, langsung saja kita lihat. Jadi belajare ning gone simpang limang gumul Kediri, Bro. Aku wong Kediri ya to. Iki mumpung sepi, nah, sepi. Iki dinane mergo kok dina prei pian, Bro. Iki dina Senin. Dina apa iki? Kamis. Sopo iki gak ngono, Bro? Dinane Kamis kene iki ramene biasane setu minggu ya, salah minggu ta ya rame te. Bakul jam layu-layu rame pek kadang dangdutan senam wisi mumpung sepi iki belajar mobil ben iso nyopir, Bro. Masuk panggah motor cekelane ben rada enek kenaikan level titik lah. Wis langsung masuk nih. Instruktur lu jenis apa, Mas? Yang lawas ya, senior? Lawas ya, senior. Senior ini Pak Uda, senior Jagung Roh. Les kursus mobil sak paket rolas pertemuan bonus siji, Bro, ya kopling menu puter kita alat gasnya dikurang direm
Berapa 6? 675. Oh, oke, Bro. 675, Bro. Sak paket 12 pertemuan bonus sitok. Jadi 13 pertemuan. Jenenge Natuna berarti wong Kediri, wis mestiro kursus mengemudi kuwi salah siji lembagane, salah siji apa ya? Kayak perusahaan apa-apa ngono. Wis pengen belajar mobil ning Natuna, Bro ya. Mandengkan yang mana ibu nem? Sudah belajar. Cek apa yang perlu.
bro. Yes. Dia aku. Tu dah sini dulu. Eh, dah awal lo. Tambah iki masuk. Masuk. Wah. Halo. Kok enak alus iki Mas aku kudune. Lah mobil ngono juga wong akeh lho, Pan. Ya. Kok enak. Ayo. Sepele dulu sih. Kau pelingkung.
rasa ya. Tegas bener ya. Nyut langsung. Anu ini muter setir. Neng kan apa tuh? Hah? Ya enggak apa-apa ta, cuma nyaman iki ya, nyaman iki. Atas mobil. Yo, beda kene kan mobilnya wong oman. Tek kono ge wong akeh lah. Ngiring-ngiring. Posisi ngiring kene kan jalur 2. Karena minggu posisi lo tuh tinggal ini minggu kono ben gak mangan jalan pas simpangan atau apa. Ya, on. Kopling. Sambut era ya. Kopling sih. Kopling ya. Penuh. Yes. Ya, awang. Ya, sini. Ya, habis nih. Kalina kalung-kalung ya rawang enggak baik. Nek wis kasi si bodine wis rada minggo kuwi sing separo bareke penak. Ono ae sakne cakai ra ber-ber. Sakne ra ber-ber ge. Enggak. Sewon. Sing suplenge. Wis mung wis kon persenalan telu ta Mas. Loro. Apa telu ya? Mobil lu cili ya, Wan? Kok harus telu? Mobil cedul Mungkin cedul aja nih. Di sini gede gue ya. Nah, fansanya apa tak? Xenia. Xenia tak? Xenia ini apa? Untuk putih biru. Abu-abu. Ini aku ya kerja sih ya. Soalnya yang ini mobil lu kayak canggih ya. Terus apa? Sebenarnya mau beli ya, api balik mah, enak. Api D balik. Kau mau beli ya lebar, masa? Oh beli ya, hati-hati pak. Oh beli sing biasa, tutu sing RS. Berarti mau beli ya, wi madak nih karo. Cendin di bawah ini nengok main, ini mau apa? Kan dinginan ini mau beli ya kan? Beli di sana pak. Mau beli ya penuh. Alhamdulillah bro. Nice mari. Yo Mat, ndia Mat. Oke bro. Wis mari, dino iki kontene belajar mobil karo keluargaku dhewe bro. Wis ben iso ben mundak enek peningkatan gak ning kono terus bro. Urip harus terus maju ke depan, melangkah ke depan, jangan mundur ke belakang. Oke wis, jenenge kudune di like, comment, share, dan subscribe YouTube channel. Aku pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.